Mudune para widodari mudhun saka kayangan surga luka anglajengaken tari Giandrung Banyuwangi Setyakawan nggih sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani medali tari Giandrung Banyuwangi Setyakawan kairing gending mama merga rika mama dados cha cha ha awas ya isun loro ati sampai awas cha cha ya Giandrung Banyuwangi ala reok Setyakawan nggih telu cacahe ayu-ayu rupane sampun sowan teng dalemipun Bapak Maskur Sahid Ibu Maskur Sahid sakeluwarga nggih tari Giandrung Banyuwangi Setyakawan asale saka Banyuwangi sing nari lare saking keluarga besar reok Setyakawan saka Kali Bebe
Bapak Jai Oye nggih. Tarik gandrung Banyuwangi ayu rupane nyambut gawe bebarengan RGS Audio Sound System nggih saking Jatisari kagunganipun Mas Saman nggih lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono. Mama injit dalem tarik gandrung Banyuwangi ayu rupane disukani gendeng-gendeng mama injit. tapi saderengipun disukani gendeng mama kula badhe nimbali ingkang Darma Gati nggih kaula lok nyelokah neka pamundutan dari tukang catat otabe tukang tulis nggih saya nomor situng Bapak Maskur Sahid nggih saya nomor 2 Ibu Maskur Sahid nggih Sendi Karjo otabe senangge reokah Bapak Jai nggih saya nomor 3 Mas Edi Putra neka penerus juga Mbak Sani Putra penerus juga Hanafi nggih menabi tak kesongkan dek poro bapak-bapak nggih ibu-ibu para sinoman nggih kaulah atoren miyos dek pagelaran nyumping ota benyawer tarik gandrung Banyuwangi nggih toreh dek Bapak Maskur Sahid seserangan Ibu Maskur Sahid. Mama Injit dalem tari gandrung Banyuwangi disukani gendeng niki wonten pamundutan mama saking Bapak Pantas nggih gendinge penak kendang kempul Banyuwangi gerigis mama dados nggih toreh ndak Bapak Maskur Sahid nggih sesarengan Ibu Maskur Sahid nggih sesarengan Mas Edi Putra sesarengan Mbak Sandi nggih sesarengan Mas Hanafi toreh keluar kebi nyumping kata penyawer tarik gandrung Banyuwangi yo oh a oh oh a oh Tare, ada ke Bapak Maskur, podong ke, tare tantretan sini coba, Pak Bapak, Ibu-ibu karepon. Hey, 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 oh, ya.
Rigis nggih. Nggih menika gending ingkang angka 1 utawi pambukane gending pamundutan saking Bapak Pantas nggih. Gending saklajengipun Mama disukani gending Kendang Kempul Banyuwangi Mak Kewalon dados
nggih. Nggih menika gending ingkang angka 2. Mama. Nggih dalem. Nek senabu mak klotak-klotek dek remes senabu re Mama. Pola ngantok ya. Ngantok. Bagaimana Bu ya? Pola minta bideng nak kana hari ya. Sing bener. Kopi. Ngantok kena. Bideng tadi keluar, nggih. Gara-gara mak kebelun, nggih. Ya, beri gending sitongake Mama. Soala bektana pon Joko beri gending senyaman Mama. Beri lir silir angin pating sumilir dados. Tarik ya. Ayo
silir nggih angine pating sumilir nggih gending ingkang angka 3 utawi gending telahir teng wontene tari Gandrung Banyuwangi nggih sebelum gandrunge balik nang panggonane nggih lan dumateng Bapak Maskur Syahid nggih sesarengan Ibu Maskur Syahid kula nyoon seporah sebenyak nggih soala bula ki uru tak semonan nggih men tak bideng pancen panjenengan tokabi seporan sebenyak nggih seporan sebenyak nggih alhamdulillah Bapak Maskur Syahid juga sesarengan tantre tanah sedaja mator sekelangkong sebenyak nggih panjenengan sampun nyawer tari Gandrung Banyuwangi setia kawan nggih mator kesoon sebenyak ayo nduk genduk barisane ditata maneng bali-bali nang panggonane yo tak gendong kemana-mana tak gendong kemana-mana kotake digendong penak syukur korsine ojo digendong makaten para Rabu panjenengan sampun amirsani tari Gandrung Banyuwangi pagelaran ingkang angka 2 nggih para Rabu panjenengan kula atur mirsani pagelaran saklajengipun nggih geleger-geleger kebiare reok setia kawan kembar papat nggih kalian disukani gendeng-gendeng nggih mlebete kebiari reok setia kawan nggih monggo putranipun Bapak Maskur Syahid nggih ingkang nami Adik Ramadhani monggo dibeto menjaba nggih ditumpakno reok saka jaba diiring-iring nggih kalian mbake niku ayo dinumpakno teko jaba tak kei gendingan ojo cilik ati mama dados yo Joko sing becik le nggih. Bale dalane rada ciut. On laut cong kata dhisik. Hae. Bacae juragane kali bebek panggonane. Lo mau wis kenang yang tale-tale.
iya iya arep kae kaketi mati jae saturu iya iya Tese kali bebe panggonane lomo wis kenang jangan galetain bisa ngaragani Portino sing kurang kemyan ngati mangke sepirang-pirang manake agak sing donya mangayukan yo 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 monggo terus ditumpakno nggih putranipun utawi putu ayah Bapak Maskur Syahid nggih sesarengan ponak-ponakane aja sampai wonten sing ketinggalan nggih gending saklajengipun mama disukani gending kendang kempul Banyuwangi mama paran salah isun mama tetos
Tore terus penoppa nggih putranipun Bapak Maskur Sahid nggih sesarengan ponak-ponakane Mama niki wonten pamundutan gending saking putranipun Bapak Maskur Sahid Mama gendinge penak kendang kempul Banyuwangi cengkir ganding Mama teto. Sekar-sekar gending cengkir ganding gendinge wong menek kodhok apa nyayang ngomeyang miring sanyemplung siji sedawana siji letu midang ala ya kalunan sutra menek kono undu ana sekar gending cengkir ganding gendinge wong menek kodhok apa nyayang ngomeyang miring sanyemplung siji sedawana siji letu midang ala ya kalungan sutra bandai kono undu
terus ditumpakno nggih. Putranipun Bapak Masker nggih sesarengan ponak-ponakan nggih. Dalu menika pagelaran seni rock setia kawan nyambut gawe bebarengan RGS Audio Sound System nggih saking Jatisari kagunganipun Mas Saman nggih. Lan ugi mboten ketinggalan nyambut gawe sesarengan artis video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono nggih. Disukani gending saklajengipun mama pamundutan saking Bapak Pantas nggih. Niki gendinge metu rawan mama bule tak mate iso garap. Nggih penyanyine sik durung garap nggih kula ganteni mama gending metu rawan nggih mate tape agentong tak atale nggih. Dan juga ada RGS Audio Sound System. Indah loh mas. Yo.
antong tape tak ataleng nggih. Terus penompak agi nggih putranipun Bapak Mas Gur Sahid. Gending saklajengipun ngalih nyang Mama Mona nggih pamundutan tasik saking Bapak Pantas nggih gendinge penak bojo loro bunter-bunter uwohe sawu dados oh yo ya bisa Abang biru lampu di disco. Aku kurung mas dadi bojo loro bojo sing enom la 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 jaluk majiru ya yo zo sirahmu metara bisa turu ora bisa turu aduh tresno mas uga anggone tuh pikirku duwe la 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 pikir belajar la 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 oh ya telung dino boleh nang didi enake sing sedino yo Mama Mona digoyang dong pokoknya hey yo ditarik abang biru lampu disco
bojo loro nggih pamundutan saking Bapak Pantas nggih. Gending saklajengipun Mama disukani gending Meduroan nggih Mama istirahat dhisik kali nyang Mama Siti dikei kala benyak dados ayo kemantene diunggah maneh.
ma Bapak Maskur Syahid ki bede senompa. Terus. Terus. Nah, neka kan penakan penumpak kepi pon. Terus, nggih. Beri gending sak lajengipun mama dikei meduroan nggih. Kayak meduroan maneng. Duet. Ya, duet mama. Toman mama dados. Mas Joko. Iya le. Jangan menyepik kok kan. Iya kok mancing le. Terus penumpang, kan penagana Bapak Maskur Syahid. Saya sampai becek ketonggangan. Hey. Iya le. Bagi kujang si golek. Iya. Ambu tak ku selingkuhan kok sedene. Toman adik laki ngaku pujangan. Toman adik laki ki agile jere. Toman adik laki ki agendaan ya pancen toman adik laki ki nyare ampongan. Mama Siti, kira tuan rumah minta lagu apa? Salam kerong kak. Oh, minta salam kerong. Ki terus penompak. Ya jak nek senang ke nggih terus. Penompak lagi lagune salam kerong Mas Arif dados.
kasih ya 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 yeah ya yo yo awas Dharma Bapak Maskur ki korang napa wis kemantan mereka numpak reok ayo soalan nangke reok neka pancen melebur kompoya kan penakan panjenengan Dharma ayo mon ki korang kita mbakna aja pancen panjenengan senangke ayo Dharma Bapak Maskur Bapak Maskur suruh numpak ayo, bede sesoro numpak, ayo Bapak Maskur soro numpak jan. Enten. Neka korang napa buten? Hah? Lanjut sekalian lagi. Sekalian lagi. Oke. Tak apa-apa saya nyon gentenan tak apa-apa. Jak pancen lasan kenian naga reok. Oke. Tambah sak lagu mama beri gending napa saya nyaman. Oke, meturun ya. Dung dung anak jalan ya gentenan apa-apa senyon iya iya le tidur tuli tedung anak bula tuli teduh iyo apa iya jenang itu anak
Yo. Iya li. Pon ki Bu. Nggih, potran panjenengan pon tombuk nggih nompak reok setia kawan. Nggih, para Rabu sesarengan RGS Audio Sound System dari Jatisari kagunganipun Mas Samad. Artis video syuting Mas Eko Oke saking Sukodono. Para Rabu panjenengan kula atur mirsani kebiare reok setia kawan. Yo. Hey. Hey. Yo. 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 Hey. Alon-alon ger. Yo. Hey, awas. Hai. Yo. Hey. Yo. Yo. Hey. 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 Hai. Yo. Yo. Hey, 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 lo, yo, hey, yo, la, yo, hey, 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 yo, yo, yo,
yo ah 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 hau woi yo ya la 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 awas ger la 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 au yo on ayo pandai ke siap no oi la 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 hei hei yo awas alon-alon ger au ya la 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 ya hei oi ya Ayo le dong, mas. Ayo, yo, ya. Ayo, sora, hore. Hey, yo. Hey, au, yo, au, hey, yo